Mbak Lia Sundari ya Pak. Tuku sego lawe teri Pak Margono mugi tambah rezeki Allahumma amin. Selanjutnya ini sing gelar buruk nih ini Mbak Tri Hastuti. Ayo. Akhirnya carry ya. mau tak gendong di blok Ayo. Gitu. Kayaknya sono ireng lah kok suwek tengahe ya tak ketok ya apa aku seneng lho kan suwek tengah oh. bedane entuk kebablasan suwek sampe gede ya Kuat. mugi Ayo. Ijo. mugi Pak No mugi tansah sehat awake ayam tentrem sak keluargane sehat sak terus-teruse Sorry ya. Nyambung obatnya carry deh. kok sik kan sing penting kan Pak No disebut Pak No ngono to. Jadi kan masuk orang iya apa Pak No ku atau ireng lho, kok ngerti lho. Paling sampeyan ngerti wejan Pak No, telurane suwek tengah iki lho. Pinter kowe. Hei, harus di sini. Lah jenenge palikan kok karo provokanti. Lek ya lek iya Lah kan celana ireng. Nah, kan ya. Ireng. Terus suwek tengahe. Mugine sih Pak, mugine. Terus Mugi Pak No sing ganteng. Ganteng. mugine tak mengake demi ganteng nih. Dihitung Pak Yoyo. Satu kata ganteng sak 1000 lho. Ganteng. Iya. Malah parajangan. Terima kasih sampun ya Pak Yoyo. Nggih. Ganteng lho. Ora gitu Pak Yoyo. Ora lagi Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Kok ngalih Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng tansah kathah rezekine sehat sak teruse ayam tentrem sak keluargane akeh duwite Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten Mas. Niku dalang rene sing gelem mejak sing ngejak niku lothok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ngeten mriki kita. Kajenge nggih, penting urip. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae University. Apa ono ngene? Apa kalau Inggris lho. Happy birthday. Kalau sing University apa lho? Anniversary. Anniversary ya. Nggih. Bu wis 88. Ning ambak 48 tambah 6 malah. Nggih, terus tasih umur 18 tahun. Mulai koyo gangsingan. Harus Pak Dalang. Nyuwun sewu lho wonten habise to. Iki saya tua ngendikane panjenengan wau. Nggih. Pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Ben rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kayak Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suti Katiningsih. Mula tuaku. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Ning opo ana Mas rupane ireng ae. Iya sih. Nggih, Mbak Tuti, sampeyan mirengke lho parianku iki mau. Yo kaya ngomong sing tidak Pak Cahyo dikasih kok parian koyo ngono. Mang wis arepe kok mang. Ayo ting-tingan. Ana tronton. Nggo momot cengkeh. Para Para penonton
mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin. Gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Kyai Nganjuk, Kyai Nyeni, Kyai Budaya. Ling amine ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Allahumma amin. Wah, Nganjuk. Aduh men ya. Kenapa kok kita kayak kemarin kan? Selanjutnya ya Anda Amara, ayo. Kita dandan harus mengkokok loh ya. Mau kok mau ini. Yang gak celana dawa apa-apa kowe ora ini. Aku lagi nih astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki ayo. Menyanjakan Wah, kuwi. tuku mangan Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allahumma amin. Terus, Mbak Munasiroh yang nembe kemawon mandak mesin bayi. Hujan rintik-rintik Rintik-rintik terus ngeloni bojone. Kok kena dinggungan. Ayo. Putri Astuti. Ayo. Putri Ernawati. Bu Siti kok Pak? Bu Siti nggih Bu. Bu Siti. Sing ibu yo garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, muga-muga kathah rezekine. Allahumma amin. Jibir. Ayo ayo. Benakne anten. Antene sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Apa Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung dijegok kuwi lho. Benake bergita ki rokok. Nah, iki jawabane Pak. Nggih. Terus diopahi timun. Imune bungkek ya. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kuculuk loro bae. Ayo nong, golek duit omah pamok bae. Ayo, mau ditunggoni karo Mas Nanang yo. Sesimu, sampean karo Mas Nanang, lha kita karo Arif Umar. Ayo. Senyum rekorden. Jadi nah ini Jadi. pakai pelumas. Apa iki? Pelumas Pak, ini terus ini loh, warnanya ireng. Oli. Pelumas warnanya ireng. Oli kan? Enggak Oli nek sing anyar ora ireng rupane ijo utawa kuning. Lah lek ditak lagi ireng. Lah itu saya tak maksud ya oli tatapan itu. Oh, seneng sing tak papan. Bisa Pak ini mari anu jadi. Saya ayo yudae ngetap ae ayo. Ayo yudae bayange pino ae. Kaya Mbah Wir lho, bayange bunga tirah. Bayang milih nembang, nembang kaya ora. Ayo balen ono neh iki. Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salaminya tansah langgeng. Allahumma amin. Apa akhirnya? Udah biasa.
Nah, dia kan, alamu kan, urung dhewe. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula boten mikir. Wes pokoke samuni-unimu aku percaya apik. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Kaduren. Nano. Sikil nano. Pentingannya Pak. Sikil nano. Penontonnya ora kuwi nang paniran. Oh, sikil putih mulus kita keselan baterainya, keselan. Percaya dulu seminggu ra mulih. Bapak iki seminggu yo ora lunga. Berarti saya di rumah. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Amargono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah dikalumi mau lho. Pirane, Pak? Lah kemau piro? Ketok ora? 50-ane 400. Terus 5.000-ne 3 berarti 5.000-ne kalian bisa sekitar 1 juta bukan 100 lebih nih Pak ya. Kuwi tandha tresno wis diparingi Iya dirasakne. Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, dhewe yo dinampani ya mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono lho.